Masya Allah. Artis Haji Kastur. Tepuk tangan. Ngagem Mbak Lintang Kairo, Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci, khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepoti ya. Oh, nyemangake Sepoti sing selindro ta, sing selindro ta. Oke, Ya, monggo ayo. Hey. Oke, yo. Dalu nak lintang. Wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru sing panompone kejeron to Mas. Nek takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Wong aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak desa piye berarti dhewe-dhewe? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Kowe ngarani mbokku Ramban piye? Maksude wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten malah. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhani kok. Wis bayangno kaya apa rupane Yezal. Iya. Lah Sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Lintang Kairo. Lama Nggih. tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas Cepu laras. Aku nek ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali aja dandan gareng. Dadi ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Jan tumpuk blekne lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Ya enek wedhus, ya enek kirik. Ya ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku Kok sik piye? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin. dalang Nggih, leres. hebat. Amin. Ya. Tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso rada? Lho, lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. Leleng ngono kuwi. Ra percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Laras to kuwi Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik luwes pinter jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung? Aja sik. Nah, mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomor om disimpen. Alah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok nggih. kira dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi? Mbok kira Iya. dalange tukang ngentek-ngenteni sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Jelas, aku Mas. ngentek-ngenteni sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nok? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene. Pripun? Ngene, Mbak Lintang. Dalang. Padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasane, wis dewasa lho tak sebut. Ya. Ora saiki, besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Iki bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ayo.
Ya berat lho, ganteng lho aku masam. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Dalang. Heeh. Aja ya nduk aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rada bagus, laris engko rezekine akeh. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang kan. Terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Raben. Oh. Tenang. iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lha nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun kok 6 tahun lho. Lah Wah. ping telu rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. sah secara agama dan negara Ya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel nggih tiyang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiyang niki jane? Oh, kandhane aku imbah, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sik, Salam-salam sik, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ana Iya, ya. betul sekali. Didongake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupeda, banyak rezekinya nggih, Mas. Hop hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Mangga aja ya. Nggih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya, Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 28 Eh, 29 Kowe ngitung tenan eh, pura. no. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perhitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kowe percaya ora wis to? Ya 83. 80 iki mergone dalang ya lagek tenar, lagek hebat, lagek kondang kuncoro. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi itu juga bersalam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luweh kok iki. Ki dalam Alah gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintok aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih, mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dara? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya nak, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah lah kok ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Rasa sok paham dhewe saiki ojo Oh, saiki. iya. ojo. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request Iya. ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Kalih
adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuningnya ya. Oh, mau Mboten. saking ibu yang Nggih. oh, romlah mau nggih. Nggih, mau kula Nggih. pun dikeroyok teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Roba apa Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki siap. juga sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih, nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Bowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki nyuwun gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki meneh iki. Oke men, Mas. Lah nggih. Wis. Watah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wah, iya malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Nah, terus iki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede Sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sih. Natian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jane? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Peksi iki manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine lah ngomong. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok sebuah seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis. Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, WMC, Sugeng Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya yuk, gini. Mas Karno ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis toremrak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan ini lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus Halus. dan manis. Meraati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah. Paham nah aku lulusan sastra kok. Halus, manis dan mempesona. Mempesona kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus. Selingkan kula Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Aku kok, Dek. Jas Lulusan? Isi ya. Oh iya. Isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi ki lho.
Anyar, Mas. Oh, anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro. Sapa kuwi? Siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus golek isi podang jenar. golek isi podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. jenar ki kuning. Jenar iki kuning kaya serasukan panjenengan ageman panjenengan. Jenar. Nek wilis apa, Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Hijau. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Abang nyabrit. Iya. Nang nggonku ora kok Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku go. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak ngadep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ayo. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapa iku melu-melu sing menerus nyapa to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tombo. buka celuk ya. Nggih. Dijeketi engko kendangane Gonggo Mino. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mabeng-mabeng miteranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Pulau Ngagungan. Ya. Sawang katon
Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga ya. Luar Nggih, biasa, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan mirasa apa-apa sampun dicawiske. Nggih, laras Tepak. wonten rawon, kerupuk, sapar, daging. Ya kuwi sak anu kuwi. Bocah yo sembrono. Yo sak piring. Sing dikarep iki Maksudku sing dikarep beragam, Mas. sing dikarepke maneka warna ku yo kejaba ana rawon mau yo ana iya. Asem-asem. terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor. Sate. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok tak aku karo nek kuwi mang. Lah ya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dedel lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang, Nggih. niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kancet inggih menika Mbah Kastur. Nggih. Wis, jenengan satu kali lagi anu, sesideman. Oh, Wah. nggih. Ah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarengan Nggih, juga Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh, nggih, gamelan Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Ah, Oh, niku. nggih. Terus, heeh. Terus tresno sesideman. Oke. Luwe becik patenono timbang pisahan meridia kang sulistya tari wangi samudana marang kula warga garwalan praputra liwat kincanging alismu tatandur anglandang rasaning atiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka animbrong jiwa ragaku kok kurang kahormatan membrong rupa karo Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel kanca